takol narpo kresno tantulo sanyo kroreng resiwa roja nawisuto kang munggah kekaling roto tertum yang wengkan satutomo tanwarto magawe pupune guna sang resi kakang Badranaya kula sinuwun Dwarawati kakang aja enak-enak kapenak kakang ngelingono karamunto kakang Badranaya kuwi dadi pamonging tumuwuh iki momonganmu para Pandhawa iki nemu rubeda Pandhawa kuwi dianggep wong Sukerta. Wong Sukerta kuwi dadi panganing Bathara Kala. Kakang, kepriye prayogane laku supaya para Pandhawa kuwi luar saka panandhang? Mangkene yen Semar niku manganggep kula niku dadi pamonging tumuwuh. Lah dapukan sampeyan niku napa? Penan niku rak ya pamong to panjenengan niku. Nyuwun ngapunten. Bodho kresnane to Wisnune iki ora bodho. Wisnu manggon wonten awak sampeyan niku nggih pun dipilih king mrikane niku sampean pinilih piniji janma petingan ngoten lho. Mula reneng Pandhawa niku nemu rubeda mboten perlu sampeyan kaget. Dadi wong niku aja kagetan, aja gumunan. Ngeten. Aja kagetan, aja gumunan. Lirih kepriye kakang? Ngaten. Enten napa-napa niku diwawas kanthi weninging cipta meneping raos. Aja grusa-grusu le netepke perkara luweh-luweh panjenenganiku pamong ngaten ngono kakang nggih lah mongko naniku pamonging para Pandhawa semanten ugi kula kula niki nggih pamong pamonging tumuwuh sing padha percaya mongko sing digayuh mboten wonten melih kejaba mung ketentreman tentrem sing piye to kabeh niku sing digoleki niku mung katentreman lahir batin manggone tentrem niku enten rasa panarima anggere menungsa niku gelem narima ora ngongso aja milik marang darbe ing liyan mesti tentremati ini neng kocap po waton ngongso nuruti hargane kanepson ngene kurang ngono kurang suwe-suwe jagat arep diemperi aja ne wong sugih kejaba aku aja ne wong pinter kejaba aku nah niku mengke tundone bakal kesluru ngaten mengkono ya kakang nggih nggih kula dereke sareng-sareng mula enten tembung manunggaling kawula Gusti niki benar enget-enget enten tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji upama niki negara Dwarawati iki arep digawa nyandi to kawulane ngawijakake tekad ratune ngayomi bareng-bareng letu mandang aja kumingsun aja dupeh aja dumeh aja dupeh aku ratune kudu manut karo aku ngoten niku nggih elek niku mengke najan to sampeyan pinter ning pintere aja dinggo minteri aja mbodhoke karo para kawula kawula sing isih bodho nggo barengan dipinterke dituduhake margane kebecikan lan kamulyan ngaten lho Gus oh mengkono ya kakang nggih nggo golek tentrem bareng-bareng aja nang-nangan yo
Lah saiki Pandhawa dianggap Sukerta kuwi piye? Pun kajenge niku pancen dewa ngawur. Ngarane Pandhawa Sukerta iki pun kajenge. Mboten napa-napa. Lah pamonge sing kudu pinter kula karo sampeyan nggo. Sakniki njejeke sing bengkok. Ya toh? Ya Kakang. Nah, sambung rakete kali Sukerta niku wau kudune dinapake. Lah niku ilange kudu rinumat. Oh, diruwat Kakang. Nggih. Tegese diruwat. Diruwat niku diilangi. Sing diilangi nggih apese. Nggih lelakone sing elek niku wau. Sing kira-kira kleru dalane dituduhake dalan sing bener. Oh, mengkono Kakak. Nggih. Ning kula matur, lho. Kula matur. Tegesipun niki ruwatan, ruwat niku budaya. Ruwat niku budaya dados nek ngrembug ruwat ampun ngrembug agama kok ndak ora petuk. Mengke nek niki mengke dicampur niki mengke entuke mesti geseh. Wong niku wilayahe dhewe-dhewe. Kapan aku nindakake agama, kapan aku ngibadah, kapan aku nindakake budaya. Budaya niki nggih srawung dienggo rukun, ngaten. Ning nek agama dienggo nata urip. Dienggo adek-adeke urip manembah karo Gusti sing gawe urip. Kabeh agama niku becik. Kula mboten kandhake bener lho. Kabeh agama niku becik, kala mangsane sing elek niku menungsane. Agama kangge nata urip, nggih dados patokane ngrasa agama niku ngeten. Mungguing Semar, Mungguing Semar. Urip ki saka sapa, urip ki arep ngapa, pungkasane urip ki piye, niku patokan agama. Urip iki saka sapa? Saking Gusti sing gawe urip. Lantarane bapak karo simbok, bapak biyung, kula lahir karo sampeyan brol. Ayo, wong kok dadak urip iki ngopo? Urip niku enten napa? Lah urip kuwi piye, Kak? Urip niku diutus. Lah sing ngongkon sapa? Nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibaning urip manut karo kodrate nalika urip. Kula niku dadi Semar ya Nyemar sing apik, sampeyan dadi Kresna ya Kresna sing apik manut karo pakeme. Pakeme Kresna ki piye? Pakeme Semar ki piye? Jagat iki ora tentrem. Sebab apa? Pakeme dhewe ora rampung elek-elek pakeme wong liya. Nggih napa nggih? Ayo. Lah mbok sakniki pakeme dhewe ayo dirampungke. Le manembah nggih lahir batin kali Gusti sing gawe urip manut kare piwulanging agama suci kang rinasuk niku wau. Kangge garan wangsul ngersanipun Gusti. Lah pungkasane urip piye? Nggih to? Iya Kakang. Pungkasane urip ya bali ana ngersani Kang Maha Urip. Tekse mati. Tembunge innalillahi wa inna ilaihi rajiun asale saka Gusti, bali ana ngersaning Gusti. Macan mati ninggal lulan, goreyok regane larang. Gajah mati ninggal gading, nggo pipa regane larang. Ayo, nek menungso arep nang ninggal apa? Ninggal perkara engko mesti. Lah, sing ditinggal niku amal soleh, bebuden sing becik murakapi kali bebrayat nadyan wonge wis mati ning darmane tesih dieling-eling kali anak putu yang perlu dilestareke niku lho amal soleh sing murakapi. Oh ngono ya Kakang. Nggih. Mboten kok Semar niku ajeng andane Bathara Wisnu mboten lho. Tuwek Semare timbang Wisnune. Nggih to? Ya pancen mengkono Kang. Nggih. Dados nek kula matur kaya ngeten iki, kula ampun mangdukane aja diarani kula wong cala mentah. Wong tuwa ngaya wara mboten. Babar pisan mboten. Kula mung kepengin golek tentrem, golek ayem, ayo rukun. Oh iya Kakang. Pun, sakniki mboten usah ngelek-elek sinten-sinten.
yo tak kemi dewi dirampung ke yo. Aku kini dewi apa to? Kresno kini dewi apa? Niku jenenge wong percaya diri. Sampeyan dewi nopo? Nang goleki pun to, kabeh niki sing nonton iki duwe. Mung kala mangsane arep goleki niku dereng iso dereng kober. Pun mengke magoleki dhewe mengke ra ketemu nalare. Mengke anggere pun ketemu nalare, oh jebolane aku kudune neng kene. Anggere pun ngoten niku jenenge niku mawas diri, iso ngendhaleni kali dirine. Nadyan to niku agek gampang diomongke. Angel dilakoni, neng nek tiyange niku pun ngertos kebak pengati-ati ngaten. Oh ngono ya Kakang. Nggih. Nun pangapunten semare ora mulang. Nggo, saniki awake dhewe padha sarasean. Bareng-bareng nek golek pitutur bareng-bareng nek golek piwulang kang anjok dateng katentreman. Oh ya Kakang. Kae sapa kae buta kok bengok-bengok. Nggo, mangsu mikir mriki. Koden Prayitno semunuro riri heko balik titioni gondoyoni aduh kiai kulo lepat kiai kulo nyuwun pangapunten kiai nenek buta teh injoh nangis. Mula tembange we buta-buta galak mulai lunjak-lunjak. Nek apa eneng buta-buta nangis ora ora eneng. Ora pangling. Kowe iku ora Bathara Kala. Nggih, Kyai. Kok nangis nglulu iki eneng apa? Aduh, Kyai. Kula lepat, Kyai. Lagine kowe wis ngakoni luput. Luputmu eneng endi? Nggih. Kula nyuwun dipalilah kalian Rama Bungulun. Kula madosi tiyang Sukerta ing Pengangkah kula badhe nedha kaliyan Pandhawa 5. Terus langge menika Pandhawa gangsal sampun kula mangsa sedaya wiwit saking Permadi Bratasena kembar. Kantun setungga pambajengipun Punta Dewa. Suwaunipun menika kula kemah-kemah. Badanipun ngantos muncrat ludiranipun namung kula kaget ludiranipun petak. Lah terus sak banjure nadyan to petak tetep kula lajengaken kula mundur isin sarengaten kelampahan Puntadewa kula mangsa namung mandek wonten gulu dados kala menjing kula niku dobel. Kula ulu mboten kenging, kula utahke mboten kenging. Mriki pripun Kyai sing goblok iki kowe? Bathara Kala. Kula Kyai. Ora wis weruh to. Getihe Puntadewa ki putih kok mbok teruske? Matamu mbok nyalang apa? Kowe ora yo ngerti to? Nggih ngertos. Lah iya.
mestine ro kanan kaya ngono kuwi kowe iki ndang mawaso diri ndang mundura kowe takono kok lelakon kaya ngene kok mbok teruske ra legan golek momongan. Aduh kiai nggih kula ngrumaosi lepat kiai tujune kowe jek diparingi eling kowe jek gelem ngakoni luput kowe jek kena dinarani dewa petingan adane wong nek wis berung wong nek wis berung ngono salah ngeyel nekat wis ora gelem kalah golek cara liya. Inggih kiai lajeng kula menika kados pundi kiai? Ah saiki ngene ora ana dalan liya kejaba mung pangruwatan ingkang dipun ruwat menika Pandhawa napa ya dapurmu kuwi weh rate malah lha sing yak-yakan ki kowe nek ha Pandhawa ning apa ayo nalar to iki lah inggih menawi tetelo ngaten kiai kula nyuwun senjata pitulung kula nyuwun pangruwatan kelawan jengandika pukulun mang Bathara Ismaya kaliyan kadang kula sepuh Kakang Bathara Wisnu. Lah kene wis melek to mripatmu kowe wis ngerti to nek iki Wisnu kuwi anggap Kresna arep mbok unta sisan ngono gake dan panganan sampun pun tuwuk kula kula wau sonten pun tanduk wong sawangsa memper wae ora ya Bathara kala kula wonten dawuh kiai neng kowe tulus untuk nyuwun pangruwatan inggih saestu kulun mugi-mugi para Pandhawa menika saged kula dalaken kula utahaken malih kula sampun mertobat ya nek panjen mengkono aku sing bakal ngelingake karo kowe neng kowe tak elingake kudu gelem yen kowe wis tak ruwat kowe bali becik aja ganggu gawe karo sapa wae saguh iya sagah eling-elingen ya Bathara Kala. Yang lungeng gadung malengkung lir kawersan Bathara Kala wonten dawuh kiai bathukmu kuwi ana tulisane ning ora sadengah wong ngerti werdine inggih kiai lajeng suraosipun kados pundi rungokno ya kuwi sejarahe Bathara Kala unine ngene iki Hong Prayoganira Sang Hyang Akasa lan Batari Pratiwi Nijil Yoganira Sang Agilang Gilang ing siti binuwang aning samudra kumambang alembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu Sang Kemale ya Kama Salak akiris akilomoyo kadya manik samustika murup mangarap-arap nekaken Prabowo ketuk lindu lan prahara lesus go ngaliweran geter pater tanpa antara murup ingkang kala rudra gesang aneng triloka nguni weh kang patma kala cakra saking Sang Hyang Jagat Girinata Aum awik namastu namasidam. Bathara Kala wonten dawuh kiai mantra kaya mengkono kuwi jenenge mantra purwaning dumadi teksis sejarahe Bathara Kala kowe kuwi anak Bathara Guru inggih kiai selajengipun nah jroning telakmu kuwi ya ana tulisane kena dinarani sastra tinekak utawa sastra telak umelipun kados pundi unine mengkene
Aum awig namastu namasidam sangkala lumereng sangkaning loro. Wisnu kenoing loro lungguh ing otot lan amperu. Kang loro mulya-mulya dening Bathara Brahma. Brahma kenoing loro lungguh ing daging lan ing getih. Kang loro mulya-mulya dening Bathara Guru. Guru kenoing loro lungguh ing tutuk turune malumah lan sarandhuning awak. Kang loro mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kenoing loro mring Sang Hyang Tunggal. Kumpul panunggaling rasa, rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa jati mulya. Mulya saking Kang Maha Kawasa. Aum awig namastu namasidam. Kuwi kang ana jroning telasmu. Inggih, Kyai. Banjur kang ana ndodo, dadamu kuwi ana tulisane. Inggih. Naminipun kuwi jenenge mantra sastra bedhati ya Rajah Kala Cakra. Tulisan 8-16 sak maknane. Unine mengkene. Yama Raja Jaramaya, ya marani Niramaya, ya silapa Palasya, ya Midura Radumiya, ya Midusa Sadumiya, ya Dayuda Dayudaya, ya Siyaca Cayasiya, ya Sihama Mahasiya. Tegese, heh pangrencana padha mariya, sing sapa arep tumindak ala aja tumeka. Heh kang anekani ilango kekuk kaluwianira sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaunggulan. Heh kang marai luwe amarekna sing sapa bakal gawe gelo malah gawe lega. Heh kang gawe melarat anyugihna sapa sing niat gawe tuna malah ngrejekenana. Heh kang nyikara mariya nang saya sapa sing niat arep gendak sikara malah gawe bejo. Heh kang merangi laruto kekuataniro sing sapa niat dadi mungsuh ilango kasektenira. Heh kang para cidra padha kagel welasa sing sapa mitenah aja tega tuwa welase. Heh kang dadi ama padha nyingkira baliya maring asalira aja padha ngrusak lan ngrusuwi. Kuwi Bathara Kala kang ana ing ndodo sastra bedhati. Inggih Kyai. Lah gegermu kuwi ya ana tulisane. Menapa inggih? Lah ra ngerti to kuwi. Gegermu kuwi ana tulisane jenenge mantra caraka balik. Mungkura tak wacane. Inggih Kyai. Caraka balik kuwi unine mengkene. Ngata boga manyaya jadapa lawasata dakara canaha. Tegesipun dos pundi? Ora kene ditegesi. Lho, sebabipun nat walik niku. Lho kuwalik kados pundi leresipun? Benere. Benere ngene, ana caraka data sawala padha jayanya. Moga Bathara tegese ana caraka ana utusan sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat manungsa kon nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip. Dhata sawala dat kang ora suwala urip kang ora iso semaya yen pinasti urip ya tetep urip ora bisa mingkuh ora iso badal dawuhe Kang Maha Urip. Padha jayanya, padha digdayane. Urip kuwi sinandangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih, perdine luamah amarah supiah mutmainah. Becike, menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu, aja diumbar, kepara dikendhaleni. Mergo nafsu ora iso mati yen ora bareng karo menungsane. Inggih, inggih. Pungkasane moga Bathara ma tekse sukma, ga tekse raga, Bathara tekse batang. Sukma yen wis uncat saka raga dadine batang tekse mati, bali kang paring urip. Bali ana ngersane kang paring urip ya kuwi Gusti Kang Kawasa.
mekaten Kyai. Iya. Tara kala wonten dawuh. Kowe ngerti to? Kurak piwulang becik. Inggih Kyai. Kuwi piwulang becik ning kocapo. Piwulang becik to mundhaka ana geger dadi mripatmu ora iso nyawang. Maknane Bathara Kala kuwi ora iso to nyawang piwulang becik. Wong manggone wae ning geger le nulis tur diwalik. Ora piye. Dadi senengamu kuwi mung gawe kapitunaning liyan. Nah, saiki karepmu piye? Kowe wis ngerti to? Muga jrentre uripmu iki kaya ngono kuwi. Mula senengamu kowe kuwi ngoyak-oyak karo menungso. Mula diarani Bathara Kala. Kala kuwi wanci. Dadi menungso iki tansah dioyak-oyak karo wanci. Nek ora kandel, dina iki kalah karo sesuk. Sesuk karo somben, ora dioyak kowe. Sudah ta umurmu kuwi? Oh nggih, ya lah. Mula sangka kuwi, dina iki kowe wis ngrumangsani lungguhing uripmu. Nggih, kula sampun ngertos, Yai. Nek panjang mengkono, wis mertobat tenan, inggih sampun. Nah, nek mertobat, dina iki kowe bakal tak tulungi para Pandhawa tak tokke saka wadukmu. Kacarita Ki Lurah Badrana ya sigra ngeningaken cipta angusap kuncung kinaya nyancang barang kang menceng sakolono pepadhang awis saking go iping Gusti ing akarya jagat paring kali damar marang Sang Hyang Ismaya ya Ki Lurah Semar anggene ora ngruwat marang Sang Bathara Kala supaya eling marang kewajiban lan bebener. Sami sakala para Pandhawa medal saking waduke Sang Hyang Bathara Kala. Ndara Bratasena pun mangkendel semanten mawon. Wah, aku ora trimo. Dianggep aku kalah karo buta elek iki. Madyantoku dewa aku ora wegak.
rampung ane dina iki. Pun. Jroning ati sampeyan ampun mangtanduri rasa sesengitan. Jroning ati sampeyan ampun mangtanduri rasa keting keburu sengit. Ndak marai mboten tentrem urip sampeyan. Sebab menungso mboten tentrem jroning atine pun ketanduran rasa sasrek kali sinten nggih mawon. Niku dicali. Mengkono. Nggih. Ngeten. Hei, Bathara Kala. Wonten dawuh Kyai. Kowe wis ngerti to? Ola Sumbarang jenenge wong Sukerta. Kowe tak kandhani Pandhawa 5 ki Sukerta ki nek Pak Mbok duwe anak 5 lanang kabeh. Kuwi kena denarani Sukerta. Ngono bae kuwi isih ana wiradate. Kodrat karo wiradat. Ning ra nggih menang kodratipun. Bener, kodrat karo wiradat ki menang kodrate. Ning menungso tak dirak diwenangake budidaya ikhtiar. Ana pancenmu jagake kodrat kene ngopo wong lara kok dadakke golek-goleke tamba. Apa wis jagake kodrat ora urung mati. Ning ora kena ngono. Menungso kuwi diwenehi akal pikiran sing genep, pambudidayane kudu urip. Ngaten nggih Kyai. Yo, nadya to pambudidayane menungso kuwi kalah karo garise kang kawasa. Ah saiki kowe wis ngerti to? Yen to Pandhawa ki ora luput. Inggih, Kyai. Ah saiki kowe arep apa dina iki? Kula nyuwun pangapunten sedaya kalpatan kula. Yo. Iki Pandhawa iki bubar mbangun negara. Bubar antuk kanugrahaning Gusti Lembah Pati Alas entuk negara Ngendra Prastha. Iki winangun wis rampung, aja mbok ributi. Mekaten nggih Kyai. Iya. Kaping pindhone iki rumah sakit sumber waras. Kang dina iki ngenengake Murwakala utawa ngruwat. Ujupe kuwi ngaturake panuwun marang Gusti sing gawe urip. Iki pambangune gedung wis bisa rampung, muga-muga sumber waras iki piguna tumrape bangsa lan negara. Ngelingono iki rumah sakit papane wong lara aja diributi. Aja diributi. Siji rumah sakit, loro lemah kuburan iki aja nggo rebutan. Ndak marai ora berkah. Wis ta ora berkah, ora berkah. Wis ta. Sebab apa? Kuwi papane wong golek tamba. Nek perlu papane wong mertobat. Inggih, Kyai. Nah, iki eling-elingen ya Bathara Kala lan aku njaluk. Dina iki kabeh wadya balamu baju barat ora kena, padha klithah-klithih ning kene. Singkirna kabeh gawanen bali. Aja nganti ngreridu, ora kok jeneng menungsane iki geting karo lelembut, ora. Ora, menungsane iki duweni rasa tresna karo makhluk apa wae. Mong dijaluk ayo samat sinamadan daya dinayan. Menungsane ora ganggu baju barate ya ora ganggu karo menungsane. Anut karo kodrate dhewe-dhewe. Mudeng kowe Bathara Kala inggih ngertos Kyai. Nah, nek wis kowe gek baliya marang papanmu lan kabeh abdimu kantinen aja nganti ana sing keri. Nggih, kula isaken dawuh paduka kula nyuwun pamit Kyai.